Jodi gue. Ora samar pandulu kuwi Raden Singo bareng teko meneh kowe. Halo. Kamu nanti ini bocah bagus Raden Singo bareng. Yo. Yo dikasih jodoh cowok sekarang gini weh itu udah boleh ya tanda naik hasa lindengin sama ya Tonton meneh barisan saiki iki. Golek ide dengan akan wong saiki. Tak petanane sik. Sing calon tak jipuk rawe lantas malang tutup tak jaluk kamu nanti Raden Singo bareng Mbak ni preman Raden Kudu tak jaluk kue ngopi di budak bagus Raden Kudu. Yo, pasukannya guleng yang mana? Yo, mau bunuh dia gini. Yo, lah, biar ini tari balian nama kayak gue. Sudah merokok, jadi merokok tak rojo jiwa gue. Tak jaluk. Kamu nanti ini punya bagus Raden Siki Sundari gue. Rantam sari gue. Tak jaluk. Kamu nanti ini punya bagus Raden rantam sari gue. Urung aku, ramopo aku biar tekes aku. Oh, pergi. Nek untal pun nek turun. Yo bisa terus ibu boyo sebo. Kemana kebati? Lek hari iki wedi. Leno pangindamu candak kowe. Yo. Di dadamu. Iki dadamu. Dipantul ketemu tandingnya iki. Yo, salune nanti bisa nih. Men, awas, ya, awas we. Leno iki rampung we, ya. Yo, awe sing mendaki.
Oh, ya, asik. Waduh, sulit santel ya. Yo, wih, ya, yo, rapopo tadi. Ya ketemu pantul, ketemu tandingnya. Aduh, kodok kalungan kompak boyok saya kuat. Wes nantang meneh kowe. Coba ya, Mas. Yo sing ganti. Yo. Ini lagi. Iya, iya. Ayo. Wes. Sari minum mangkok rampung. Oh, ha. Oh, hey. Oh, ha. Nih, tak boleh aneh meneh. Untuk yang suka daging, yang di luar monggo boleh masuk, tapi jogetnya yang bagus ya. Gak apa-apa ini. Kira-kira itu Ronggo Tribudaya. Toto meneh barisan iki. Ya, oi. Jung sumber tadi. Tandaku maju mati mundur dadi bayangan we. Wilano kancaku tekan kene we. Tekan kene wae. Ya. Wih. Nyusun kekuatan dia. Matur nembah nuwun diri kowe tekan kene bocah wadon e. Yo. Ketokno kadek dayanmu. Ya iki satrio-satrio Ronggo Tribudaya wis sebo nang kene wae. Eyang carang geseng. Keng wayah
nyuwun idi pangestu nderek Raden Eyang Yo, foto menahnya juga tuh. Yo, jangan